Sebayu. Andoko kabehan. Sebayu. Karo Mariman, maskot. Oh, sesuk sesuk aku nekno. Bapak remek. Aku nomor 6 jagone. Ambil kuning nomor 6 pokoke. Bumi dan langit. Keju. Terus ini terus arep. Tak nyemplung lah orang mungguri diuring-uring. Ini lho. Gak. Mah, aku mah. Bisa mes geser rono sih lagi. Sampe nah, lek sampe geser rono aku ani. Pito, Dik. Wes geser rono, wis. Geserne. Geser dong. Nah, ngene kan penak. Aku kalah iki. Kopi ku ora tau. Bosok ora ngopi. Masuk, masuk. Aja umek kok nek ngono ndak kae umek lu dadi salah berarti yo. Critang. Ya lu, putah 5 lo yo. Apaan? Eh. Weli golo dedek nyiprat. Tak tahu ngombe es lon. Lah yo, bro. Ya Allah. Ngombe sih nikmati alon-alon gitu yo. Kalau karya wang nomor 4 yo. Arep ndelok nomor 4 tak tembung nih. Apa? Dah. Tiga kosong wayai. Les itu pindarannya nyimanya banter-banter kena kena. Yo kek, lagi main besok latihan. 6 kalah tadi. Kalah ketemu kayak emak-emak ketemu emak kalah. Yo. Emosi loh ae kabeh. Yo coy emosi. Tenang. Emosine karo pemain apa karo bal? Kalau emosi karo wasit ini. Nek PP kue emosian kok bocah yuk yuk matamu ra nyawang apa bola tas bol ora teco aku mek gur nyawang matamu nyawang bola masuk talek lo kayaknya iya goblok panitia mas sponsor apa peduli lagi mas iya eh sponsor ngaji geser lo aku arep ndelok kok malah ih gak apa-apa arep linggoyan. Enak. Awas. Rekam, Bra. Terus rekam. Kuwi delok rekamane apa delok rekaman terkono to iki? Ya. Rekamane aku. Oh, ban. Hampir Allah, oh, ya Allah. Rada cinta deh sih. Foto gedine ngebrok kenyih. Kenyataannya lupa kita lihat bawa kopi. Padahal nggak pernah ketemu. Rabu enak dulu. Bandung.
apik ini kami. Mana aja kayak Pak Irm kono kayak Pak Irm lo ayo sepatu mau tipu-tipu kamu ini tipu lo ati nak kok dicek deh yo lah nak kok iro nambah ora mas oke lo kalah iki lo kalah aku lo toser deh aku lo sampe dikini jempolnya cepot kok malah gue cepot dingin ning iki sing ning anu PP iya aku rasa lopo. Eh aku rasa lopo. Nah itu. Kamu semet dah. Semet. Rosoni. Ganti ganti ikan barang. Konan udah ini berlewat tengah-tengah ini. Waduh, motorku tumpah ibu jadi salah itu. Ya tuh wes. Ambles, ambles. Ya masih melintang. Mbak, umum, jam satu, jam satu mas pokoknya loncat tuh. Ya ter. Woi. Pacok. Ayo, berenang. Ora kuat bermuangan do. Nomor sisi iki. Murah. Oh, datar, Mbak. Datar. Kabeh ditung. Ngono itu kabeh. Oh, ditung. Yo apet telu ya apet. Itu. Itu bayar ono. Tukang siji iki. Ya, edit bos. Apet telu. Akan terjadi. Cici banget. Orang di pause. Oi. Kamu tuh agak nalpot tak butuh. Ayo. Ayo nomor Cio. Mbak, servisku masuk mesti poin. Ya iya. Enggak salah gue ngomong. Wah, rosok.
Gak mau apa, ngecek-ngecek mau masak. Ngecek-ngecek mau kasur gua. Masuk, masuk, masuk. Asli. Balik lubang. Kayak malas balik gede. Kayak gak mau luruh. Gelur-lur ya. Jadi finalnya Jogja deh. Jadi finalnya aku ke Jogja weh coy. Kalah yuk. Apa gak sih menang? Kalah. Oh, gak sih menang. Aku tak sing kono-kono lah. Jalannya sake. Biarlah tuh buaya ra. Eh, wok pengertian tenan tuh wok. Iya, aku sih bersihkan. Eh, tim aku masih enggak aku ya. Aku tim muda ini aku ya. Aku dik ngosi tai apa ya. Lah aku pesen anu mau ya pesen ya karya di. Sebentar ya di mana apa. Giring nore ini lo. Kena. Eh, kopi ini kutah. Ini lho orangnya kalah. Kok iraisa orang? Kok iraisa orang? Kowot. Dijak. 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 Eh, Pak, ini kamu baru lho, Abel. Ini final. Kena Andi. Iya lho. Galang happy cenil apa di gowo karo apin jere nguduk oh yo mentobak mbak Ya Allah, ya Allah. Sing sabar, Mbak. Enggak nyebute sing enggak ya Allah betere. Ere nyebute enggak ya Allah. Kuwi podo. Ya Allah. Ya Allah. Mana? Ya Allah. Mandra to. Iya mandra. Nyebute enggak ya Allah. Nek kembu kae. Nyebute ya Allah apa? Duh Gusti. Mbak, saya mau masuk mesti mlebu, Mbak. Jam 10.
Wah, gak apa-apa, tetap juara. Mending juara. Ini juara bisa nih. Mending mau mainnya sulit. Nah iya toh, langge. Ini sama Ninin. Santai aja. Masa gue N tapi. Masa gue E. Wah, kena. Mas Mbak, oke. Om, Mas. Wis tuwel. Repote ngono ya. Diceluk, diceluk Pak De berarti yo men umur. Woi, cah cilik kuwi le kena ndek bathukmu, kena bathukmu ilang ngono le. Angel lek gawe kuwi. Yo kena ra kena piye? Oh anake tak kuwi bae. Awake ben ora kempes. Cilik Elin. Dikumpul angin 60 ora pengen kempes. Soke cuk mesakne. Lah iya. Jerit-jerit soke. Ayo, Bu. Ngopi. Angine kok tak ceblokne ra enak. Mun ini mak lepek. Ini lepek. Woi, kok ana nomor 8 iya. Ngene kok tak ceblokne mun mak lepek ra enak. Len. Efek-efek yuk. Nah, Mbak, jan aku fit karo sampean, Mbak. Masuk itu deh, Mbak. Fan berat iki loro iki. Lah, iya toh. Wah, ngebulen. Len ngebulen. Hen. Hen. Bisa pak? Apa? Gak apa lah. Pasti tak ngerti. Bah, dia enak-enak kan berat tuh. Ini lo lagi kan berat ya? Lo tenang nih kan berat. Kan apa? Pak, ini kuali tak warnanya udah sini lo. Ngarep besok enggak? Lani! Ayo kena-kena. Oke. Terus. Tahan. Outset juara positif ini. Eh, lah. Ini Robi Tururu. Positif juara. Out. Wuhu, pasti mau. Aturannya apa taman ini ngono? Pasti iki mau. Mbak, aku ngefan nyoro sama mas metu iki lho, Mbak. Ini lho, ini kan berat iki lere. Awak dhewe ngefan apa nang metu? Apa bengok mulai nyeneng iki mau. Loser saya. Pak sorak-sorak iki. Wah, neh Dik, masuk wae Dik serusmu. Neh, arane entere ning gak ning anu kae. Iya. Arane ning loro mburi kae. Iya, iya, iya. Pasing loro. Ayo. Wah, anggere mbok celorotne masuk mesti ketampani. Mesti sing pasing loro kae. Masalah sing ning mburi kae. Nah. Tolong. Yo, tau enak. Tolong. Taman Dik, rokok. Kocok Lin, Len. Ayo kacek luru. Luru ping opat. Luru ping pindho. Luru ping pindho. Alah nyapo. Luka kecil aja diteloki lho. Wes ora apa-apa, penting menang. Wis to. Aku ning PP ketemu sampean menang to kae. Juara loro. Wah, sorry ya. Amit yo saya kalah. Dek, dek di full team lho. Dek itu gue aku ora full team. Sorry ya. Amit yo. Kayak Cenil, Anwar, Heri Koso yo. Oke. Pangkreng karo stokne. Pas yang bandar ini pas final kek, tapi orang buka YouTube yo. Burung kek. Burung. Saya aku final ke tempat Gepeng.
Ini kan baru-baru ini aja. Biasa. Anak bapak kepen yo diluntung karo tuwekan. Biasa YouTuber baru. Makmal YouTuber sing wis tenar. Asistennya lokeh. Zaman kae Ruli. Iya, aku Ruli karo anu Sebayu. Aku sing nyuting potensi lokal iki. Oh, wes ngene iki lah wae. Karo Mas Ruli. Tapi giliran wayah ning di tawan gue Mas Payeng dihajar Wilis aku gendian seleh ini poin kok kono orang siap masalah ayo aja guyu aja guyu aja guyu jempet dhisik ya brum. Oh kan oh rasa ngono lho kayak rasa nyemas Mas lagi oh kemelok pasti nanti heeh pasti melok ngene dhewe wah kayak melok Jogja kalah tahu lho. Lah mau juting lo tanganmu lo. Dutingnya aja di sisi tengah lo. Enggak pe didelone iki enggak penak. Ora arep tak ketok ki Mas di sini. Kakek koyo sing melok ini, melok ning sing ndo. Melok. Wah, boros tenan. Sundulan berarti. Enggak situ. Ini kadang bungkung to koyone. Wah. Sundulan kabeh berarti anake. Iki sing kari dhewe, Mbak. Oke dhewe. Aku bojone. Eh bapake dadi. Lah kok beda ndak mirip lho. Oh bapake beda-beda. Kok dadi boros wae. Beda. Lah ya kuwi sing susah e. Mendino mana? Aku sampean ngomong juga orang paham urung Jawa. Jangkel, ayo berdua terus nih. Urahan, poin dong. Pantas, pantas ini korup ini gede-gede ini dulu. Juara. Pas bagian hero nggak kebagian. Lah utes ngene lho. Lah tanganmu nyapa ning kene-kene iki. Anjing panas. Lah aku ngene tanganmu ngono nyapa maksudmu? Anjing iki utes to matane, Dik. Lah tangan kon ngene. Aku apa salah tangan ngene? Tak bondol lho iki sampe. Wah. Sing nomor 12 arep dibengoki yo. Pen berat iki. Ayo pen berat ya nomor. Kenapa jadi beban-beban iki? Ya ayo umpan bae cemes. Ayo balik cemes. Masuk. Langsung jalan nomor HP langku. Aku enggak masuk ya, nomor HP. Nomor WA. Nomor HP. Nomor HP ning burine ngene mesti. Lah kan nomor WA. Nomor kartu berarti. Wes tombak enggak usah ngoyo-ngoyo, menang sampean. Saiki sanger ya. Dik, aku ning kakai piye lho Dik ketuker jeneng. Sing mamasmu malah mbotek ning ngisor kok ning dhuwur mamasmu. Ya, dasar tuwa iki. Enggak ketuker, anak ketuker. Jeneng gue Dowo ya. Jeneng gue Dowo ya. Tapi gue pas mulai. Wih. Final gak Mas? Ora. Mungkin kita foto bareng kita kan gitu. Jadu. Jeneng kok jadu. Saya kan jadu loh lagu final ya. Ya yo. Saya kondang ya. Jeneng kok jenenge jadu. Ya gari kita. Cok. Enggak apa-apa lah Dek ya. Ini sih pelajaran ya. Oh,
orang nonton di orang nonton YouTube ya enggak juga kayak mas mas piye bah iki pen beratmu iki oh iya iya iki oke pasti lagi diganti Pak tanya lagi bisa ganti apa mas dia Rawa apa bodoh, yang penting juara. Dengan tua wis tahu lo juara, tapi yang nom-nom. Bukti ni tapi yo, kok iso ngalah ni tim Jogja berarti ampun lah ini. Jogja. Eh, biasa toh bu kalah bu. Menangnya biasa Yon? Iya. Nek aku kalah sering. Tapi akeh kalah karo menangi. Menang tau kalah sering. Ayo bola. Tak dak mbakmu tuh cuk. Frene ngono lho. Nek ngene ngek kopi cuk. Neng kopi ra kanggo kowe. Enak mah. Yo ora diombe-ombe ben ra kanggo kopi. Sampai lanange rampung. Anang kok nyelok beda neh, bocah nyelok beda. Nah, Adelia, Nata, Guri, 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 aku idolanya nomor 8 juga lah. Idolanya nomor 8 loh, Juan. Ayo mbak, jam semet mbak. Jam sep. Oh, bukan. Pelatih. Ibu coach biasa. Guru suruh muduk-muduk piye Bu bolane? Ibu coach ngono ae. Iki udah ora dikenek. Ben. Telin monggo. Salah sapa linggo? Balik-balik. Balik-balik kok kode sing. Dulu ae. Rada-rada. Enak. Net. Masih tendelok ne. Masih tendelok ne beda. Masih tendelok ne bal. Guyu-guyu iki. Masih tendelok guyu-guyu, ora tendelok ne bal wae. Ayo, Pak, jam sumet, Pak, jam sumet pokoke. Aku ngapain harus patuh. Wah. Ih, lha kok malah turun ning ngono. Sesuk nggo kasur itu. Mbak, aku ngapain harus patuhmu aku, Mbak. Tenan. Orang pengen sampean, patuh ni sampean wae. Nek latihan ra ngono ya Nia. Ya terus kon piye? Ayo, terus kon piye lek ra ngono kuwi? Berarti jenenge poli yo ngono kuwi lho, Cong. Ayo. Lek ra ngono. Mumbule rasa dhuwur, Mbode. Penidupe akeh. Terus dong bener Pak Tarto, Dik. Ini juga Pak. Woi, out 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 out. Terus. Penting masuk oleh poin. Kono kene tengahnya Mbak. Nah. Ada so passing ya. Aduh, numprok kayak iso numprok di tempat.
dia kan awalnya do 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 apa jeneng jenengnya Angga Angga Ipong mbak Angga Ipong apa juga Angga Ipong do kenalan dia saya sih do singkai sing foto karo Yus do jadinya nawani sepatu satu dong saya tahu menang main yang gini ayo oh sepuluh lho peh ayo ini sebelah kaya sebelah gunung aku jalan lurus deh Angga Ipong sehingga sing foto karo Yus sing tengah ini kurang tahu kaya nih ini yang TP ini anu kandas kandas di final ini si Durso kandas enggak? Gini loh oh, gua kandas acuh mamet kaya musuh ya ringan-ringan udah kecu limbo hati kecu coba limbo ya oh terus aku gak sih cara Ren lu rokok lu di blon kalau blon kebuli kalau blon kurastel surya kebuli enggak kurastel medun tak gua kayak dinya ngono tak gua lu penonton ini bebas lo nyapo lu idola aku diganti berici ini nomor ya apa-apa loh, senengnya nyata tiba-tiba loh yo yo DKI gak selancar apa? Selancar selancar untuk mobilnya selancar. Oke, oke. Waduh. Badak Sumatera. Bakul. Iki anak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak, jam sop. Yang jam sumet, jam sumet. Oh, Umi diganti yo. Waduh. Wih. Oh, senenge ngabul wasit. Belum ada wasit. Hah? Belum. Ya. Wih, kamu kayak kamu kayak gitu. Kabupaten Pak, kamu saat ini ya, boh. Jadi aneh Angel. Harap memang isi nang. Iya tuku 2000. Nyateng. Wis tambah sih enak lo, Cok. Bene. Tone. Mbak, ngapa, Mbak? Apa dulu? Aku merokok ra, Mas. Ora apa ya, Mas. Ayo. Pepet ya. Mana aku itu? Oke, paling mungkin selanang. Ngawur. Meratapi nasi kenyang. Akhirnya es itu maju. Akhirnya enggak minum es. Sore. Bukan es aku ngombe. Ya iya. Ini aku ngombe. Ngombe deh. Ya pusing. Ya pusing. Yo, kamangan ngombe. Kalau jadi mantap. Gigi habis mantap. Jangan begitu, Cok. Ya Allah. Gigi. Wes jangan. Wong elek, dielek-elek saya. Yo.
olahraga. Kalau ngono blepok olahraga. Ngene-ngene pemain iki. Bosok yo. Terus jangan memalukan sekampung bom supaya kodok ngono kae kok lagi. Oh, nonton anak elek yo. Nonton nonton jadi yo. Jere. Ora kenal. Ayo kira nang dujan kok. Oh ya. Cuk mayu pake kono ya ayu ayo. Terbalik opo piye? Justru te juara. Woi. Ayo iki angel basinge iki. Nomor 11 karo 7 angel basinge, Pak. Stop. Ayo ayu. Oh kan ya. Ngomongi si ngeyel si Ra. Goblok. Senyum bu guyu wae wong edan. Oh. Headshot. Kok ora unggul poin lan lan pitu telan. Ora unggul apa ning game yo. Allah piye kok. Rapat ngemol. Aku ora iso. Mbak sikile napa? Sikile napa? Woi, slow. Wait. Ya. Ya, isi-isi ter. Mau dibalekne meneh iki. Balekne rene. Wes, si, yo yo. Ngong liber wae, Dok. Aku tak sing dadi YouTuber. Ora dimake awal nesu. Tem otem otem ati. Sabtu Minggu. Ayo to. Ayo.
Mana gak masuk engko. Gitu. Biasa. Tapi kan bagaikan di kasur ini. Angel. Dolane cah di sekolah ini. Lain aku tak biasa wae. Kok ada dik? Ada di dia dik ya. Jadi pemain Tarkam ada lo pemain nomor. Tambah tadi. Tambah tadi ngone ora. Pengen nyawa tenang aja bos. Tambahannya di ngone lah ora dan ngono lah bos. Lara di ngone berarti jalan-jalan kowe kira. Makan isah matung. Loser wae ra popo. Ajar bleh. Peh rare ini ada mesat jam wong kok. Korek. Kirim diskor adik yo. Nonton rekam dik yo. Nonton komentar kan, Pak. Bos. Bengok aneh. Lah. Oh, kok disini. Enggak punya akhlak dia. Bruno. Jalan. Ada menang ini game lagi. Lah iya tak. Kelot. Masuk semen. Ya Allah, ya Allah.
Pagan ini lho. Kalian enggak bui. Ini dekat di nenen. Mulut-mulut berdosa. Yuk.
Organan toh. Ngoi. Ada lain lain. Penny Lina. Aduh. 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 Coba ya. Nggih. Mbak jumping. Ayo Mbak aku padamu, Mbak. Jumping pokoknya. Waduh. Pusat tenan to ya. Woi. Wadah. Wo, roso-roso. Durenya tak nang ngobrolnya tekan. Bapak servis jam-jam. Jamping. Dikejar anggo becak. Cedek-cedek lo. Yo, aja kaget. Lebar share malah kaget iki piye lo. Bentar jadi, Dik. Ayo ngene. Yo. Sesek yo, kene yo aku ndelok bentar jadi sik. Sendhe nang rono. Ayo. Ayo rak aku. Aja kok lah aku jarane mung aku. Yo, aja rak aku wis dibo. Benar kok aku cuk. Dah, enggak seru. Ayo, namanya kawan, jurusan di mana lo?
Ayo Bode, jangan frustasi. Yo kesel kok, semangat bos, tetap semangat. Positif juara. Optimis menang. Semangat juara. Para Don't cut it.